Bang Kumis cintaku duda keren dari Lasem. Thank you, terima kasih sayangku. Aduh, Mbak Mol nggak hadir mas. Di Mbak di belakang. Bukan iya. Ya sebelum bapak-bapak kita yang sudah hadir on ing desa Seren ya nak ya. Tepatnya yang dalam punya Bapak Janulis itu ya. Kami persilakan lo merapat kang tombol-tombol kangen lo nek bareng kira tok suwe lo. Gimana, ada koleksi atau lukaku? Ada mak niki. Apa? Selalu rindu. Selalu rindu. Nanti lukaku sama Mbak Rista atau Dedek Pak Kris rumput melang. Selalu rindu sama siapa Pak? Semuanya. Semuanya tanpa terkecuali kru Kerido Mudo Sondong Majeruk nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Yang dari Kasrema dipun tenggo nggih lukaku. Iya sendiri. Selalu saja bagaikan tiada waktu yang terbuang, selalu ingin bertemu denganmu. Ku ingin selalu ada di sisimu. Hanya ada satu di hatiku. Aku punya jalan beginilah rasanya, begini tersiksanya bila hati telah terbawa cinta. Hidup ini bagaikan tiada berselera, bila sehari saja tak berjumpa. Rindu selalu rindu, tiada jemput setiap kali bertemu. Pak Kris, ini lagu sangat menyayat hati. Selalu ada rindu di hatimu buat diriku. Mbak Dane
Setiap kali bersama Selain Pak Tris yang selalu merindukan, siapa lagi sayang? Banyak yang merindukan. Banyak yang merindukan anak-anak atau kru muda-muda Soto Majero. Saking banyaknya. Saking banyaknya jadi ngak-ngak kita. Kan abang kumis kae piye kok ning kono kae karo Pak cari baju kae piye, Pak? Halo, gimana Pak? Duit dia? Isen diutang lagu ning lho, Mak. Apa? Apa? Jamu pegel melarat. Mandi. Kene Duit angkrem duit kadung mlebu ning Lah, nek wedok iki selamat mana iki lho. lho, Mak. Sapa ya Pak sapa lari aku? Selamat. Pak Slamet sing njaluk pegel melarat. Lah injih. Nek kok pantes ana kok dipecicili terus, Mak. Sebentar ya Pak Slamet ya. Nah iki tak nganune sik, Nduk. Tak arsene sik lagune ya, Nduk ya. Iki nganu Kasreman niku mau Lukaku. Terus sing Solo Kedung Lowo iki mau Janda Baru. Berjanda baru terus nyaur utang ya, Nduk. Pegel melarat. Jamu pegel melarat. Berarti tolak kere. Tak kira lak. Terus mau ya ngopi tungkas sama Bapak Januri mujite caping gunung. Kaping gunung. Iya, caping gunung. Iki Lukaku sik ya. Injih, Mai. Mbak Nurul permintaannya vokal lagu ini kamu saya. Lukaku. Iya. Ayo yang berapa? Siapa sih dalam Mbak Nurul mau ayo? Mas yang dari Kasreman. Konco lama. Ayo Mbak Mon. Rene lho Mbak, aku dulu ning ngarep Mbak, ben rame Mbak. Aja ning mburi kabeh. Iki baca mendi. Belum
sekali yang dibawakan oleh Mbak Nurul. Mas Aang apa nyanyi dhewe? Diwakilno Janda Baru. Oke, permintaan soko teman setia. Teman setia nggih, Mak. Apapun. Pandowo limo, Pak Lut. Ya matur suwun, Pak. Matur nuwun Pak kirimane, Pak. Ya Allah, iki pelepas dahaga. Nggih. Pelepas laparnya mana Pak Lut? Nek kuwi mengko menyusul nek mudun. Ya mau Iki pelepas dahaga sih. Nggih. Pelepas laparnya nanti. Nanti, Mak. Menyusul ya. Menyusul. Oke deh kalau begitu matur sembah suwun ya. Nah, iki bar nganu bar Janda Baru kan belum ada atensi. Durung jamu pegel melarat. Jamu pegel melarat Mbak Slamet bar iki lagumu ya Mbak Slamet. Ayo Mbak Mul barang kae diantrekno. Nggih. Pak tarik saka baju barang kae ayo antri ya Pak. Rene apa? Biasane duit, Mak. Ombo Pak lokasine ombo Pak rasa wedi-wedi Pak aku ora nyokot Pak. Nyawang dhisik, Mak. Nek wis marmatine nembe maju. Apa sama malah pinggir kok bokong ya. Oke, masih bersama Frida Budha Sunomadu. Janda, Cintaku Mbak Damin, ojo lali mengko pure. ora, aku mau wis diamplopi ya. Tapi durung dikekno. Lah ngono. Kok ngonteni pesek. Janda Baru sayang. Iki sapa iki sing nyanyi ayo? Kok kaya ndek mau. Lho biasane ku nek Janda Baru sing nyanyi kudune sing janda to, Mak. Sing duweti. Sing duwe. Janda Baru. Ya mana? Gede-gede kan jane ngene iki ora tiko ora pantes. Lah wonge ning ndi? Wonge wetenge senep kok. Mripate dhewe mate kowe apa? Iya, Larem ae. ora tiko ora macem. Wis nek setulah. Lah tiko kletak. Bar iki Gede kan Dek. Gede-gede kan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ngono lan ora tiba yen sliramu wis pisahan. Mas Bowo iki nek ngendang kon ngelirik bokonge ledek to, Mas. Lirik awak. Lirik sithik awak. Kuwi man kok. Beratapan Mas. Jangan ngono ae diolor sithik ngono lho. Iki apa iki? Suwe moke bokonge sapa iki? Walah nyemos. Wajah bulan nih sampai ada jalan
Iko bugah je wis tangi apa urung. Kangen nyeruput kopi ngono lho. Mripate kandilan alteku. Dek bengi menawa mulai ngetoprak ya ora langsung turu kok lek situ. Ayo, Mesti karen dolanan sik. senengane olahraga pajar. Ngaret. Yo. Gede-gedekan deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku tunggu orang berjiwa dan siramu wes di sana. Lagi. Apa Mbah? Ada instruksi dari Mbah Bae. Nggih, apa Pak? Nganggo gong, nek emang nggih pun nganggo gong sedaya lho, Pak. Napa? Oh, nggih, nganggo gong nggih, Pak nggih. Oh, nggih. Mangke terlaksanakan nggih, Pak nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Selukene pundi, Pak? Selukene pundi senetan? Sanetan atau senetan? Oh nggih. Dipun tenggong nggih Pak nggih. Oh nggih, saking seluke sanetan matur nuwun caping gunung. Sik aku tak nyanyi sik ya Pak, ya engko jagongane ya Pak. Aku tak nyanyi sik engko jagongane. Kamu di inceng karo aku sebulan menyang salale setu tuku selendang biru aja sembrono ya aku janda baru sahabatnya turun di masaan beda ada sebenarnya di kali ya dok wancine awake dhewe nyaurutang lagu nggih jamu pegel larat pengumuman bagi teman-temanku kru Krido Muda Sondong Majero bahwasanya di bulan Januari injih tahun 1000 toh Mak. Aku kesalan suwe-suwe tak ces. Kurang baterai terus. 2002
Puluh lima. Kowe padha ae tak gorok engko. Oh, semudah iki taune. Bulan Januari bulan Januari tahun 2026. Keridung Doso untuk Majero akan dapat tambahan 17. Orang 17 mainan loh. Tanggal 17. Tanggal 17. Injih. Gimana? Aku raro kok ini sudah. Sudah, Nggih. Orang nagih janji iki kudu anu kudu lela legong langsung. Lelang ledong meneh. Tak jamu pegelan sih, Mbah. Jamu pegelan banget mau sing saka sangetan bareng mau ya capek gunung njaluk ing nganggo gong ya. Ya jamu pegelan banget sih ya. Injih. Ya, oke lah kalau begitu monggo bersama ladies-ladiesnya. Cerita bodoh sama Majero. Lagi jaluk miknya begini banget sampai ya Mbak Sarah di lagu mobil siapa berkenalan ya ayo Mas Genjer Kak jamu ya Mbak ya iya Mas Ojo mecak-mecak dakono ati dak gawe no kopi aku mau ketini durung mari yen dikongkon boyo ndak dilakoni ojo tambah banget nonton api kowe ngerti umur dapur entek apa dari trasi jane rame cacina umur dapur apa dari iya aku nani koyo yo ora mesti tarewani dikatakan paling nanging koyo yo ora mesti sajane aku ya bermonglaran golekno jamu pegelaran sapa ngerti besok dadi konglomerat Riko Pimpinan Bapak Siti